kaya pirsa jenang. Jejeke atine wong lanang. Sian pinter tenan. Jenenge jejeke atine. Ketok ora mung atine, Nduk. Imane barang jejeg. Ya kan memang kudu ngoten. Lanang niku kan gampang kena gedhe to, Mbak. Soale wong landutan, Mbak. Mega iki nyelinani menawa pamundutan. Nduk Mega. Ya langsung mawon. Langsung kene Nduk Cahyu. Ya kene tak sikene tase ngondak jangkai tas. Alah. Lah nek kira ramuni. Hah? Ramuni meng jelek-jelek. Lah ngopo ramune? Bocah kok ya. Le sabukan kenceng. Nggih, saderengipun ngaturaken wilujeng dalu Simbah. Nggih, saking dalu, Nak. Wah, jan Putuku sing ayu dhewe. Ki bojoku yo ayu dhewe. Hah? Bojoku ki ayu dhewe. Aku ayu dhewe, Pak Ne. Nek ana kancane ora nek gur dhewe maksude. Aku ngenteni Mbok Suna ngomong, aku dhisik dek enom ngene iki lho, Pak. Wis Aku genah. ora, aku biyen ora kok ngene. Brindil kok jarene Mbak Waluya. Brindile tur meneh rambute kriting ya ra. Kayak umbelen nongko 11 ya. Iso resik rak kono sing ngedusi. Ya aku ora telaten nek ngedusi dadi resik. Diken sacake pirang-pirang. Iki suhin ki le putih ki mergo wedak mergo nek jane tatune gudeg ki bos. Ayo wis semen cirine bojo ki rasa diudal nang ndi-ndi. Wis dadi pilihanmu to. Iya. Jarene nek ora aku trima mati ngono ta? Wah, aku terima nek ora kowe tenan kok aku hin tenan. Tujune aku ning alam donya kepethuk kowe. Lah iya lah nek ora Ya liyane no. liyane. jeru. Hati Mas. Pak Kiai wau ki ngendikan ngoten ki kan kulinten teng pondok pesantren. Dadine pirsa waranggana niku lak ya kaya pirsa jenang. Jejeke atine wong lanang. Sian pinter tenan. Jenenge jejeke atine. Ketok ora mung atine, Nduk. Imane barang jejeg. Ya kan memang kudu ngoten. Lanang niku kan gampang kena gedhe to, Mbak. Soale wong lanang ki do duwe godho dadi biasane kok Kepiye sing cetha to sampean ki nek matur. wong lanang kebak ing panggoda. Godo ngono duwe godo. Panggoda. Tulisane gudo karo godo. Padha ora? Go iki mesti nganggo u. Nek go ki nganggo bunder. Godo karo godo iki padha tulisane le maca ya godo. Padha kok ngayal. Wis Nyoto. Karo nyoto. Tulisane padha. Padha ning beda macane. Padha macane. Makane Nggih. langsung mawon nggih. Oh nggih nderek mawon. Wis setengah anu siji. Ya. Yo. Podang kuning napa? Podang kuning. Podang kuning. Esuk awan. Oh iya. Esuk awan ning omah wis ora krasa. Luyuran anggoleki sing tak sayang. Piteran gonku ora krasa.
kepramuran mendut tikusan saya ndetron pasanani setiap kulut bendut sampun kater Sentikane sedaya sampun. Pamundutan sampun dipun pinangkani. Ngene sing pamundutan sing akeh banget iki nek ana wektu. Nggih, niki tesih akeh. Nggih, napa niku? Wis akeh dilanjutke mengke nek goro-goro. Niku tesih mboten sing dering. Tesih niki mangketan jula-juline dereng ning. Oh. Matur sembah nuwun sing wis kepareng nimbali awake dhewe ya sapa? Ya kabeh wae para warga sak kene ya. Para panitia ya kan ya nek para panitia ki ya mandate saka warga ya. Lah ya matur sembah nuwun kula nuwun. Kula sak rombongan nderek gladiwanuh wonten ing mriki ya alhamdulillah. Wis kepareng ditimbali mrene awake dhewe sak rombongan. Lah ya nduk wah jan papane ya luar biasa. Kaya stadion ya. Dadi wayangane ning ngisor ki penontonnya eneng dhuwur dadi apa munggah ngono kuwi kaya stadion. Lho lah iya. Sepak bola. Lah iya. Alhamdulillah ya. Bengi iki acarane bersih dusun ujube ya. Tawa rasul nek carane dhewe. Lah padha wae. Apa padha ta? Iya. Oh iya karang ora beda. Lah iya. Matur sembah nuwun nggih sepisan nggih kula ngaturaken panuwun dumateng ketua panitia. Sepisan nggih menika Pak Tukiman. Monggo kalih Pak Supramento. Sapa iki Pak? Oh iya, Supramento ya. Terus sekretarisnya ana Pak Agus Munarto ya. Terus Pak Tugiono ya. Bendaharane ana Pak Agus Sutamfi karo Pak Warno ya. Konsumsi ana satu Pak Ngadiran. Terus Pak Sugito Prayoga ya. Pak Teguh, Pak Sidik Purnomo, terus Pak Wagimin, Pak Saryo, Pak Tugejan, Pak Suratin ya. Terus ana apa neh? Ana seksi kesenian Pak Samingan karo Pak Sumar Pak Suwar ya. Wah blawur matane sapa? Matamu kuwi. Ora mata-matake ngono kuwi. Terus seksi tempatnya ana Pak Sunaryo karo Pak Amir ya matur nuwun. Iki mburine si ana tulisane seksi keamanan panjenenganipun Pak Sunarto, angka kalih Pak Santoso, angka 3 Pak Suyatno, angka sekawan Pak Suripto ya. Penanggung jawab panjenenganipun Pak Dukuh Jelok, Pak Maryoto. Oh ya. Karo panjenenganipun Pak Dukuh Junge, Pak sapa iki? Jainuddin Puji. Ha, ya matur sembah nuwun. Puji Hadi ya. Sing bertempat ana ing Jelok. RT RW 3 RT 3 RW 3 Pacarjo Semanu ya matur sembah nuwun. Iya nduk saurunge ngaturke ya luwih dhisik tawasul karo para leluhur ana ing kene ya kirim Al-Fatihah ya. Langsung wae iki ana panjenengane Raden Rahmat Sidik, terus Kiai Kasan Raji dan seterusnya ya. Langsung wae khususan nduk ya. Khususnya larohi Raden Rahmat Sidik, wa ilaruhi Kiai Kasan Raji, wa ilaruhi Kiai Abdul Basar, wa ilaruhi Ki Suwito Pawiro, wa ilaruhi Ahmad Istad, wa ilaruhi Karso Jawadi. Al-Fatihah. Amin, matur sembah nuwun yo. Matur sembah nuwun ya. Iki karang apa jenenge kahanane ya kaya ngene iki ya. Suarane ya malih merga kawontenan pilek ya. Ora apa-apa, ora masalah. Ora masalah ya. Matur sembah nuwun wis Mas. Iki ya ora mengaku sing
Klerek-klerek kaya ngene iki sing lara flu, panas, batuk dan seterusnya. Kanca-kanca ki ana sing sebagian do lara, raming sebagian ya akeh sing lara. Lah iya, do masuk angin ngono ki wajar, ya. Mergo iki hawane cen nek awan ki panas nek bengi adem, ya. Hawane karo perubahan musim iki, Nduk. Oh, lah iya. Ya muga-muga ya tansah pinaringan sehat bagas waras. Ayem-ayem tata titi tentrem andum selamat ning endi wae ya Nduk ya. Iki bengi iki acarane bersih dusun ya. Kaya biasane nek bersih dusun kuwi awake dhewe mesti ndongake karo para leluhur Sri Semara Bumi sing mapan ana ing bumi kene ya. Muga-muga ya semula anggone ngayomi warga ning tlatah kene ya. Njelok Pacarjo Semanu ya. Sumrambah menyang kelurahan ya, sumrambah ning kecamatan to Kapanewon, kabupaten dan seterusnya ya. Ora ana pedote ya. Sing disuwun ya muga-muga tansah pinaringan sehat bagas waras, ayem-ayem tata titi tentrem semulur sing dilakoni sembada apa sing digayuh luwih saka taun sing wingi-wingi ya. Para warga ya sing disuwun ki tetep rukun, guyub rukun saya kompak. Majinamatan daya dinayan rukun ora ana cecungrahan ora ana don padudon ya sing disuwun muga-muga tansah rukun hidup kemaripah lo jinawi amin karta tata raharja ya luwih saka taun ting wingi-wingi lan muga-muga kanggo taun kedepane sangsaya luwih apik sangsaya luwih ngrembaka meneh amin iya ya lan ya muga-muga ya merga bersih dusun ki adat tradisi sing turun-temurun wis dilakoni lan ora bakal iso ilang ya. Monggo ya pancen kudu dilestarekke tenan ya. Mula iki nalurine para warga ya saka para nenek moyang ket jaman dhisik sing wis suwe dilakoni turun-temurun Nduk. Oh lah ya matur sembah nuwun. Ya matur sembah nuwun ya muga-muga sing dadi petani sing mapan ana ing Tegal kepanasan nandur tanem dukut 1000 tuh ngrembaka panene melimpah hasile apik kabeh amin. Arep usume kaya ngapa wae tetep kudu nandur nenanduran jo. Lah ora nek udan diudani. Ya pancen disuwun ki ngono. Ya njaluk diudani. Ya nek kalau mangsa ketiga suwe kan lho ya kan ya bebasan kaya ngenteni udaning mangsa ketiga ya monggo sing ya jan sing diharapkan ki ya nek ning ketiga ki diudani ki mau mergo panas-panas diudani lah segere lah iya lemah iki njur teles lho ora kok neko-neko ki ora ya lah ya ya sing muga-muga sing dadi pegawe mundhak derajate mundhak pangkate ya lan ya sing para dagang sing bengi iki padha dagang ana ning kawasan kene ya urung ana jam 11 wis entek dagangane kabeh wis rame jebule ya lan muga-muga ya berkah ku kabeh-kabeh sing lagi nandang lara utawa gerah utawa sakit ya muga-muga enggal pinaringan usada saka kersane Gusti Allah Subhanahu wa taala amin iki donga sing paling utama ki njaluk kesehatan Nduk oh iya kesehatan ki nomor satu Sugiya Brana Picis Sugiya Bondo Bandru tumpuk matumpa-tumpa bebasane seprapat jagat sugih njero langit pinter njero langit ning nek ora duweni hidup sing sehat ora duweni raga sing sehat jiwane ora sehat lahir batine ora sehat kuwi muspra tanpa guna oh iya mula jaman saiki iki kesehatan kudu pancen dijogo tenan ya luweh-luweh usum pileren kaya ngene iki. Lah iya. Pancen ya kudu ngati-ati tenan nek babagan kesehatan ki Nduk. Oh lah iya. Ngombe banyu putih kudu sing akeh ya. Nek ora doyan ngombe banyu putih kepiye carane diglonggong nganggo selang ngono apa piye? Ya njur kejem-kejem kaya ngono. Ora aku ya mung gegojekan kok Nduk. Ya. Iki aku ya arep matur tamu undangane ana sepisan panjenenganipun Ibu Wiwi Widyastuti Wakil Ketua DPRD Gunung Kidul ya angka loro panjenenganipun Bapak Kapolsek Semanu Pak Semanu Pak Kasewon ya matur sembah nuwun
Angka 3 ana penjaripun Bapak Panewu Kapanewan Semanu ya. Terus karo Pak Lurah Pacarjo. Bapak Lurah Pacarjo matur sembah nuwun ya. Ki bengi iki ya. Pak Kiai Haji Arif Gunadi uga rawuh, Nduk. Oh iya matur sembah nuwun. Berkah awake dhewe ana ing Pacarjo Semanu kene. Iya alhamdulillah ya. Wilujeng wungon wilujeng amriksani dipun skecaken anggenipun lenggah para tamu undangan pen para lenggah sedaya. Oh ya matur sembah nuwun. Heeh, ya matur sembah nuwun. Ya, ora usah suwe-suwe ya. Ya. Nepungke para sinden. Apa ora wis padha tepung para warga kene iki pun wis pirsa. Kenal orang duwe nomor WA-ne kok. Ya, nek tak kira ya rasah ya. Kok ndak muring-muring aku engko dirasani Mbah Waloya sebabe. Ana wong wis limbukan ke jam 11 kok le ngunggahke bintang tamu setengah 1. Wah. Wis gek rasa suwe-suwe diserpeki wae rasah diserampat. Ya mesakne kok ya. Ya wis ya diserpeki Mas. Truk. Yo. Apa kok kelametan Mbah? Engko nek aku ngomong dhisik engko darani lancang. Oh, mboten masalah wong panjenenganku bebas. Kula nuwun bacange. Nggih, monggo kula nggih kula nuwun ugi. Nggih. Nek ngaturke kula nuwun ki sing sumeh sengutnu kuwi. Sengut iya men. Nesu lho. Ajake kurang iki. Mancani sing lanang ora genah. Arek nyengeni sing wedok. Panjenengan teka-teka ya wis ketok apa bad mood ngono kok sendale diuncal-uncalke. Lah nggih ket mau ngoten niku. Lah nggih to. Masalahe napa kula ya ora dong. Mancane rek ya sing genah, sing ning jero kae lah, sing ning jaba ya tak pangan bareng teko lah kuwi pakan kucing lho Pak. Oh. Nek ngantuk-ngantuk ki rek ya amit 1000 raup dhisik. Heeh, nggih. Oh Pak. Aja temu ndi? Sajake kaya selak butuh Peladen banget. wedang kok. Ayo. Dikira. Ayo. Terus tak Mesti anggere dagelane metu terus apa? Ya untung aku terus daharane metu ya metu. dadi Lah ya ngene sing pangerten. Lah nggih sing ditenteni rak niku. terus Oke. mendone metu. Hah? Mendo. Kok mendo? Dus. Lah iki Ora kok rasa jero. dibasake. Ora usah dibaca. Ya nek mendo ya dus lah duse metu. Duse metu. Ngaturke kula nuwun riyen Pak nih. Nggih. Wes kula nuwun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Komplit para pembesar, para penggede, para punggawa. Sing mresane akeh kaya tribun. Nah, ya karo Terus kok Mbak Oke. Cakil ngendika kathek kaya ning stadion. Stadion. Aku bolak-balik ngomong ya, Mas. Pripun? Upamane ora wayangan gek kondo lungguh ning kene iki ngene iki dogel. Lagi awake dhewe lek transit ning kono genah. kae ya to? Nggih teng bale. Mlaku saka kono tekan kene sampean nerak ya apa ke mau? Nyampar tremos aku lho. Gek muring-muring. Dunek-unake karo sing duwe. Lah Lah. Terane do sangu tremos ono iki. dhewe takkan dhewe-dhewe. Mas kula siji nggih, Mas. Lah. Loro aku ya siji no Pak. Well. Siji maksudnya sak nampan kuwi. Mboten. Wah, jan kaya kuat-kuate nggawa semono apa isine gur cilik ya kuwi. Rasah maido. Oh ya ora ngono kuwi to. Upamane akeh-akeh ra ya rantek to, mubadir. Ini ono jenenge Lah. Pak Penewu, Pak Lurah, Pak Nggih. Arif Gunati, Bapak Ibu saka anggota dewan Gunung Nggih. Kidul, komplit ono Pak RT, Pak RW, Bapak. Pak Edi, Pak Yus, terus Pak Pri, Pak Heru. Oh tamu semene akeh Iya. kok sampean kok apal kabeh to. Kita sampluk mbok menawa nyenggol siji-siji. Kalau tidak dada itu loh dada. Sing di Kalau pojok kono kan. wah dada-dada. Sapa coba? Kayak iki Mbak sapa? Siono ono mae kayak iki. Kayak Jan iki. karo sapa-sapa kok ketemu lho Lah apa aku lho. ki tukang jejaluk dadi sapa-sapa.
tukang jejaluk. Nggih. Sing penting ndedonga kemawon ingkang sampun keparang rawuh tiragatan tawi cegah wungun dalu menika pinaringan kalih sing sambe kula ping rubeda tansah jinangkung dening Gusti Ngakarya Loka. Amin. Satemah manggi bagya mulya lestari ingkang kasti basuki kang kasti jumbo ingkang kinayuh semete ingkang sedeng. Ya apa? Terus Wah, lah wis do nyangga mulane ya amin amin. Jadi meng nek ngertine niatin donga ya wis ngene iki sak uni-unine diamini apa. Babate donga elek barang diamini. Nggih. Gandeng iki mau transit dadoh amplop iki do njujuk kono. Nggih. Terus iki ana pamundutan. Oh, ngoten. Iki Diwaca. baline glundang. Iki ora entuk muatan murah rene. Oh, lah wis tekan kono kok ya. Nggih. Iki ana kabar rada rapate apik lho iki. Napa? Kuwi pengendange mau kuwi Bola nabrak wit. gue. Heh? Nabrak wit. Kuwi? Sedane peyok. Ning rek pengendang ora peok to? Ora, lah kuwi jane kowe iki ora pinter, Mas. Lah kok ora pinter? Kudune nek sepeda motor atau mobil arep nabrak ki alu wonge sing dadi korban. Lah tatu rak duwe BPJS. Lah nek mobil ra ono BPJS. Ya ora kok ngono lho. Penting selamat wonge kok. Nggih Pak Arif Gunadi. Nggih niki enten awala niki. Wah, dulayang lha akeh banget. Lah iki sik. Diwaca sik, Nggih, Iki monggo. sik. Ya. Assalamualaikum Mas Da. Waalaikumsalam. Pinanggih malih. Watuk ah, Mbah. Kalian Ibu Wiwi Widiastuti, Wakil Ketua DPRD Gunung Kidul ngaturaken wilujeng ayah jejiban caos panglipur dhateng sedaya para warga mugi padukan jelok saha njunge tansah manggih karaharjan saha pinaringan pengayoman saking Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ayem tentrem rejo mulya. Amin. Semoga semakin berprestasi. Salam budaya. Ya. Lestari budayaku. Nyuwun langgam ngimpi lan minujeng hangrepi. Ya matur sembah nuwun. Diwaca iki sawerane 500.000. Alhamdulillah. Ya. Ya wis nek Terus bar niku terus sampean dadi iki selang-seling. sing jujuk kono ya tanggung jawabe kono, sing jujuk kene tanggung jawabe awake dhewe. Ora ngono. Menika ngaten. Kok menika ngaten pripun to? Arep tak waca ki lho. Oh, ora Ya iya. nganggo sopan. Tulisane cilik-cilik. Lah apa meneh aku iki lho keganjelan hitep iki lho. Wis nyuwun podang kuning, rujak jeruk. Nggih. Kalian apa iki? Kakintunaken dumateng Pak Lurah. Nggih. Jeruk, Pak Lurah jelok. Jelok kok jeruk. Pak Lurah. Kalian Pak Min jeruk sari. Nggih. Lagi kewalik berarti lima. Kalian Pak Wandi angkringan depan RSUD. Oh, nggih. Menika saking sinten? Saking penyanipun iki jenenge ora mbok mene nempleke foto wae to ya dadi kenang. Ora, saking Pak Pri. Saking Pak Pri nggih. Ingkang nyekar Mbak Mega Ponyong. Anu ponjong kok ponyong nggih. Ponjong. Iya. Panjang kok panjang lho. Ponyong. Wong tuwa ki late sok kaku. Alah nggih. Wong tua mantan wong kutha kuwi ngono. Ya, Dari iki. ponyong. Kanthi Cehno Tresno Nggih. iki nek ra tak buka aku ndak darani aku Lah nggih, ki kek ora kepikir bocahe. kepiye. Lah ndak dikira ki nyaluk ngono. Ning kok mentah. Lho kok mentah to? Lah isih ijo. Wah, Nyengapunten iki lho Pak elek. Pri ampun gerah penggalih. Oh, senengane ngono lho. Wong sing disawari ya cah cilik ya duite ya kudu ngono kuwi ya. Wah nek kono ki genah 500 duwe mateng-mateng iki 50 mentah. Ya wis ora usah. Nggih pun iku bagiane Meri ngono jenengan. kuwi ya. Ya wis tak imbune kok suwe-suwe abang. Oh. Terus kabeh diwaca sisa. Heeh, lan ndi? Lah iki mau kok saiki kene lho. Oh iya, wah kuat banget lho mbok cangek kene-kene nek 29 kowe iki pokoke maca stok sewengi iki. Pokoke awake dhewe tekan kene iki jane panitia iki ora nganggo bintang tamu. Oh, terus Nggih. Ning gandeng iki usahane piyayi semene iki sing nggih, sinten-sinten mawon kok sementen iki? jane sing nekak sampean Nekake. Heeh, ora nganggo iki sing nekake sampean ki aku lho Pak Lah, nggih. Oh Pak Tias siji. terus? Iki saka Tlutuh Gedang. Kok telutuh gedang? Oh Pak Jiran, gambare gedang iki Oh, Pak Jiran. wah, gedang apa ya kok ngene iki? Iki gedang sungu. Melengkung dawa banget. Hati-hati ndak nyungut. Seneng kamu iki. Wah, kok aku iki? Lah cok goreng gedang to. Oh lah iya. Kalian Pak Tambi. Kalian Pak Samingan. Wah, Pak Samingan ki reok sing tanpa. Supiyayune gedhe cilik niki. Walah,
gede dhuwur ndak ipel-ipel kuwi. Lendak ipel-ipel. Oh. Ora gek nek piyayi semono dadi reyoke dapukane apa? Nah lah aku ya cok gumun apa to sebabe wong saka Pentol ya ta? saka jero ki bareng. Nggih. Dur rias bareng tekan jaba kok perang ya masalah ya apa aku ngono. Bocah ki aku. Kowe iki perane nek. Wah jope akeh lho kae. Heeh. Lah wong masyarakate dhewe nengke apa rasulan dhek malah nampa job ngreyok ora sak jose. Tambahno anang pentul. Lah kae cilik lho. Heeh. Ora sing Pak sapa ku mau ki cilik. Sing lah kae nek gede lho kae cilik ya. Nek gede ki pentul nek cilik ki tembeme kae ya sikir kae ya bener. Nek cilik Doyok sore ini. Doyok. lah utuh ae. Lah aja ngono kuwi. Nggih. Jaluk rondo kempling. Nggih, niki enten napa mle? Sik, iki rampung sisan. Alah. Wah, wis pokoke Iki mau kae wis ngono kok. Iji cilik niki lho. Wah, Juli. Oke. Wah, semene iki nyo glop amplope nyo wis. Lanjur isine nyandi. Lah niku wae disaki. Sumpah ya guru iki lho mentah mosok ya mbok yo Monggo diwaca meleh. Sakbare niku mangke terus dicaci. Wacanan sing atusan kuwi. Ora atusan diwaca wis diwaca kok. Oh iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Oh betul. Saking Pak Kus bebek goreng. Oke. Nyuwun dumateng panjenengan Bapak Kyai Haji Arif Gunadi supados kersa tindak panggung saperlu paring donga kagem para warga njeluk semanu ugi sedaya rombongan Mazda saking Pak Kus bebek ya. Monggo bener. Kemawon di anu mawon di serepeke ya. Serpek. Ngayuk jan. Yo. Rada rono. Oke. Apa kowe dadi siji karo kene? Ora aja didandani siji. Gak konsulat. Tulung mikir siji. Ndak kepedak. Sampun tur. Ngaturaken sembah pangabekti mugi kunjuk Kanjeng Adipati. Semanten ugi kula ngaturaken pangabekti Ndara. Iya. Kowe wong sakloron ingsun tampa sungkemira marang ingsun. Aino ninji. Kasekecakno nggonira padha lenggah Ayo, kepara Ninje. rehne mirunggane wanci kasuwun nglekar sekalian. Ayo ngestokke dawuh Kanjeng Adipati. Kero. Sabrono. Niki ngestokaken dawuh Kanjeng Adipati badhe wonten dawuh menapa? Sampun ngantos tidur regem-regem kemarung kula aturi regem-regem kerupuk. Monggo. Regem-regem kerupuk. Injih semanten ugi kula Kanjeng Adipati kula ngaturaken sembah sungkem sampean ndegem tak antem. Nggih niki Kanjeng Adipati dembu pokal gaib ngeten. Nggih. Nggih, nuwun sewu. Assalamualaikum Mazda. Nggih, waalaikumsalam Pak Yai. Ugi Mbah Waluyo, Mbak Yoi Masuhini, sarta para rawuh kakung Sumono Putri saengkeng wonten ing stadion Njelok Sari menika menapa dene ingkang mirsani saking Kiblat 45 Pancer. Saengkeng wonten ing Amerika menapa dene ingkang wonten Amerika. Sedaya ingkang sami mirsani. Nggih. Pun timbali menika Dimas Mazda. Nggih. Kula ngestakaken dawuhipun Roko Mas bebek goreng. Pak Kus. Lah ngangge kus. Ngangge kus. Nggih, masa Pak Mas Kus Bebek. bebek ngoten nggih. Masa diwalik Mas Mboten bebek kinten kus yen goreng. kula pun timbali supados merpeki anggenipun jumeneng jajar Mbak Yue Masuhini kalian Bapak Waluyo Prayoga Dipala menika. Nggih, saugering kemala menika rondo mboten menapa-menapa. Ning nyun pangapunten sinuwun reneng anggen kula lenggah menika menawi mboten ngangge kursi kok sakit sanget kula tak pindah tempat. Injih monggo kasuwun meratitesaken sarira kasuwun ingkang prayogi supados mboten dipun tup kala jengking. Ayo ninji. Kalian kula nggih nyuwun pangapunten niki raos asam urat kula ora dikumat kula. Kumat karepmu ora karepmu.
Lah niki sing dihitungan jenengan sekalian kok terus dosane minggir niki pripun niki? Lah nek nang tengah ndak ganggu. Niki iki lek dateng setor. Nggih. Stor Mendro. Nggih, dhateng para-para ingkang rawuh, para ageng-ageng ingkang sami pepak andir lenggah jajar wonten ing sasana menika ngaturaken wilujeng dalu mugi tansah karahayon wonten Pak AKP Kasiwon kalian Bu Wiwi Widyastuti Molurah lan ugi sedaya ingkang sami rawuh. Saperangan wonten ingkang ndhawuhi kula supados mrebeki jumenengipun Mbah Waluyo estining manah namung supados ndongaaken Dimas Masda anggenipun jejer pinangka kiblating para pemuda-pemudi saindenging Gunung Kidul menapa dening Ngayogyakarta. Inji. Prayogi sanget Dimas. Nggih, sembah nuwun. Alhamdulillah. Nggih. Ngantos sak mangke taksih ginanjar kawilujengan. Amin. Tentu sedaya namung asung pandonga mugi Dimas tansah dipun paringi kegiatan lahir lan batos. Amin. Jalaran badhe ngringgit menika kedah nyiapaken sekawan perkawis ingkang dipun sebat iqdadur ruh, iqdadul jismi, iqdadul mal lan iqdadul fikri. Dados sagedipun ngringgit menika menawi sampun samekta inggih menika jiwanipun, rohipun, pikiripun ngantos dumugi bandanipun. Lan sak menika sampun dipun paringi kanugrahan dening Allah Subhanahu wa taala paring tulodo ingkang mulya mugi-mugi sedaya manggih raharja kalebet warga agung masyarakat Jelok lan njungi ngaten nggih Dimas. Nggih, Pak. Nggih ingkang paling baku nglajengaken atur kula dhateng Dimas mugi panjenengan kejawi ginanjar sehat tansah tambah ziyadah kawruhipun pangertosanipun satemah saged dados colok obor dhateng sedaya kadang Wandrawa saindenging jagat Nuswantara. Allahumma amin. Nggih. Kangge bab menika Dimas mila panjenengan kedah sinau ingkang tememen wonten ing pawiyatan saya menika wonten ing SMP menapa dene wonten SMA ngantos samangke wonten ing pawiyatan luhur. Nggih. Terus sak mangke kula nderek usul saged mboten Dimas Masda. Nggih, pripun, Pak? Formasi posisi duduk waranggono menika yen saged wonten ing wanci ingkang badhe dhateng menika Ibu Trinil Sudarti menika geser wonten mriki. Mbak Mega geser wonten mriki. Terus sedaya lukir ngoten. Setuju mboten Dimas? Saged ning niku anu niku mengke. Halo? Nang masalahnya anu mengke. Niki ketingale wonten di magic power, wonten energi ingkang luar biasa. Ketingalipun niki pun etak-etake mboten nyawang kula niki pun jane pun ngaten menika ning mangke menawi pindah mriku mbon Etok-etoke nyawang mangke langsung geger. Kula menika ngeman sanget nek ngantos panjenengan caket-caket kalian sinden kalian waranggono nggih mangke. Oke, Pak. Nah, rada mepet mriku ngoten nggih. Soale kula niku pengin panjenengan niku betul-betul dados mutiara, berlian, mahligai yang menjadi dambaan. Nah, mangke nek soal selebriti Gunung Kidul ngenten lewat, mangke pun paling boten menika Amerika ngoten nggih Pak nggih, paling boten menika Amerika. Ingkang menika mundhutipun kotang ngertos nggih Dimas nggih. BH niku harganipun 2,5 miliar. Okay. Khusus kangge wadah kono onggrok menika wae. Menika lapis prodo nggih, Pak. Lapis prodo. Pengen ora nek ngono kuwi. Mari mati sampai kok 10.000. Oh, belalan. Wong iya ndelok ukuran. Mbok suhin udu 10.000 lho. Sing selundupan kapal ngono kae. Niki rencanane niki sindenane temriko kok panggunge temriki kok Pak. Nah, ngoten niku soal anu Dimas niku supados aman rumiyin. Ngoten nggih. Soalipun niki nek kula nyawang Mbak Mega niki kan piyantunipun nggih kejawi ayu ngaten nika
anu genjah nek ngaten niku genjah. Ora niki genjah ampun niku dalem. maknane genjah niku Oh sensitif gitu. Nggih pokoke diucali kantrok ki meteng-meteng lho Pak. Lah niku ora mbahayani sanget ngeten niku. Dadi panjenengan kedah saged ngreksa saestu sebab dalang niku Dimas, dalang niku nek cara pakemeng agami wucalanipun para sunan niku kan mandalla ngala khairin falahu mithlu ajri fa'ilihi. Sing sapa wonge nuduhake dalan kebecikan mongko wong mau sak pemburine bakal entuk ganjaran kebecikan kaya sing dituduhke mau. Lah jenengan wiwit ngajeng kala sampun mucal kesaenan. Lah niki ketoke mboten jodoh niki Pak kalih kula terusan niki. Nggih. Rak mboten gerah penggalih tadi Mas. Wah mboten masalah kula niku. Lahir batin kula niku wong niku los ngoten mawon. Lah alhamdulillah. Kepripun kemawon niku kula niku pun santai mawon. Lah ngoten niku nggih. Ngeten nggih. Niki sawetawis kula pun timbali wonten panggung matur nuwun sanget namung badhe nderek kalian Rama Sulis palaran sawetawis nggih miyak swasana supados langkung gayeng ning mboten kedah sami kados dene penyanyi mangke nggih bedake antarane guru ngaji kali penyanyi ngoten nggih Pak Waluyo. Sebabate padha nggih mboten napa-napa. Ya beda ya padha piye. Nggih, yo nggo. Ngerti sifat pangeran kang wis nyipta gumelaring bumi isene jagat kang supaya manungsa lemah syukur katungkul buruh katunyan satemah do lali mati Wih Mbah Wal kowe niku umpama saderenge niku etungan ngoten terus rak seripat-seripit ngoten nggih niku menika kleresan kala wau nggih wonten ingkang ngersakaken wonten ngimpi nggih lajeng mawon Mbak Yu Emasuhi ingkang seripat-seripit nggih kula lingguh genti ngoten niku lho nggih madhep mriku kek ngoten niku terus pundi Dimas sampean mangatek gek joget to. oh nggih nggih Seripat-seripit ora jogeti nek keselak. Lah kowe iki nek mau ngombe lah seripat-seripit lembehane lho. Iki mau penjarahan Pak Arif Gunadi wis palaran. Nggih. Palaran kaya dene bawa ngimpi. Heeh. Suarane Pak Arif Gunadi pancen jos. Mongko aku ya ndedonga lho mangarepmu. Piye? Muga-muga kleru, muga-muga kleru. Lah ndonga kok elek lho. Hanya ini niku kula gawe sing mboten apik swara sing nomor 7 niku wau oh leres mulane kok nggih yo langsung mawon nggih Seripat seripit lembehane mrak kasimpen
dasar ayu maksih kenya tanko jiwa Sampean Maidu Wiyaga. lho kok malah Ngece maido Wiyaga. ya ora no Ngapike kok ngono? lah kudune piye Oh, lah karepe iki kepiye? lah sing bener piye Men rame itu. lho ngece kowe malah luwih ngece monggo Pak Kiai Monggo. katon bunga besos hangat ibu sono kuciwande mau hamong ngimpi Nggih, matur sembah nuwun menika wau pamundutanipun Bu Wiwi Widyastuti. oh nggih aturaken Nggih. ngimpi ning mangkeh nek pun mantuk nggih dados kasunyatan Oh, lah. Menika kedah ngaten menika. kita kasunyatan nggih sementara ngimpi rumiyin Nggih, matur nuwun. matur sembah nggih nuwun mbok pilih ngaten mawon nggih Dimas kok Nggih, Pak. sajak. Nggih, sembah nuwun banget. Wah, sembah nuwun Nggih. saking matur nuwune kok Nggih. Nggih, Matur sajakipun sembah nuwun ngaten, sanget. mugi Nggih. sedaya pinanggih karaharjan, Amin. kasainan, Dimas ugi tansah misuwur ngantos Amin. saindenging jagat Nuswantara. Amin. Ingkang paling baku dipun niati kangge ngibadah Nggih. lan sedaya kedah ngginakaken niatan ingkang ikhlas lillahi taala. Nggih, Kados amin. Mbah Waluya menika mboten dipun bayar nggih ikhlas lillahi. Wah, lah nggih banget kowe kelas banget. Matur nuwun niki ketingalipun ringut kula tak mlayu nggih Dimas. Nggih, nggih. Nggih. menawi panjenengan menika ora ikhlas saestu to Kang Mas Kula mboten dibayar mboten napa-napa nek ora isin. Nggih, nggih. Terus langsung pucet ya panjenengane. Waduh. Lah niku pucete mboten amargi wedi mboten dibayar kok. Oh, Lah. saking mrikone nggih. Nggih saking mrokok nikone pun ngoten niku. Matur nuwun. Nggih, Matur sembah nuwun nuwun sanget. nggih Dimas. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya. Izin nderekaken sugeng kondur sinuwun mugi rahayu. Sampun ngantos kondur rumiyin mangke Oh aja. iya. Buru-buru kenyataan. Non. Pak Arif Gunatimu ngendikake dalang aja cedak-cedak karo iki soalé nek megahe ketoke korone ginjah. Dadi diuncali kathok we meteng. Pak Arif Gunati mboten pirsa nek suhi niku gegermisan men meteng niku. Kok padake tanduran pari yo. Lah, iya. Nek wis tuwa nek kuwi le gampang tukul Nek iki niku. kuwi gampang rukul nggih matur nuwun. Nggih menika salam-salam rumiyin kagem pamirsa wonten dalem. Nggih pokokipun salam sedaya Nggih. sami mirsani Menika wonten pepanggihan. Pak Nardi, sak kanca wonten Dusun Ngunut, Mas Erik, terus Nggih. Suraji, terus apa meneh kae?
Menika wonten ngarsanipun Mbak Agnes ingkang wonten ing kronggahan lajeng Mas Dwi, Mas Tri, iki Pak Yosef pokoke kabeh ingkang saking Sleman. Kalimantan. Tak kira kijing. Oh. Masuki ra melu. Nggih sampun kula aturi salam salam. Wonten pamundutan ingkang kedah pun sendikani. Kula niki kedah disendikane kabeh. Nggih, gimana sing cekak-cekak wae RDN KPLNG. Apa kuwi? RDN KPLNG. Oh. Apa niku? Rondo Kempling. Oh, lah Sing nggih. lagune piye, Lek? Ndas mundi, Mbak. Ndak pundi kok ndas mundi. Pundi? Ndak pundi iki kepiye? Arep nang ndi ta? Ayo, ndak pundi, Mbak Ayu, pada tindak pundi. Iki ati ngarene tindak wae ora numpak taksi. Wis beda lagu kowe iki. Dewean, Apa ora wedi tak tinggal lunga. aku golek ganti. Sembrono. Iki ngenten mamundutan. Nggih. Anu nyuwun tembang lali janjine kalih mudang kuning kakentonaken dumateng Bapak Untung S lajeng Bapak Haji Sumadi SH kalih Mbah Lurah ngendi niki Mbah, ora ngerti aku. malah wis ora kena diwaca iki Mas saking penjaripun Pak Butri Harjo Kulon Progo ya lali janjine anu mawon riyen anu sik Napa niku? manut sing pundi mawon Rada kempling niku ben dikancani kalih sing pundi mang milih niku. Lah nek Rondo Kempling niku Nek bocah-bocah niki do mboten kersa. ora gelem, iki lagu anyar kok, lagu anyar durung iso. Kok anyar lho, wis kepedhem lho iki lagu iki suwe lho. Lah yo iki diduduk anyaran dadi kowe Oh, ora ngoten. Lah rak ngono. Nggih, mangke lali janjine lare-lare sing menik-menik iki. Heeh, kowe ora menok-menok. Monggo Mas. Rada-rada Mas. Iya, ayo. Tindak bundi mbak ayo sampeyan arep tindak bundi Nyala tindak bae sampeyan kok ora numpak taksi Mbak ayo sampeyan napa ora wedi timbangane kula niki meh nganggur Mbak ayo mbok monggo kula kancane aku arep borong tekan omahe tok opae iki yo gelem itu wong lancar lan dadak golek lan iki blonjon apa mbak ayo jajan arep pindahan Ampun kena Mas sampean ampun kecewa maksudnya aku lo meranda anyaran ditinggal lunga ngaran-ngaran ngobrol nang pasar wareng nyala prawana ronda sing penting sesuk ora gelem njaban iki semarang Mas tuku gelang apa anting-anting jok suwa alang kembling lo Mas ayo sampeyan arep tindak bundi Kalau kedengaran sampeyan tindak wae Mbak yo kok ora numpak taksi dhewe Mbak ayo sampeyan apa ora wedi timbangane kula niki nganggur dateng Mbak ayo mbok monggo kula kancane ngabur kelarasan Mas alias kebet
indah Ampun delom Mas sampeyan ampun kecewa aku lara ndak ditinggal lunga aran-aran lunga belajar ana pasar munut aprawan rondo sing penting karo wong lanang sing manut bilang kita anting-anting jok semalang ya bentang hati jamin kambing reketek sah siji Iki wis rampung ya, Mbak? wis Kurang rasa. dan urung dulehke gamelane iki mangke dudu cecak rawa lagune iki Rondo Kempri Rondo Kempri cecak rawa. nek cecak rawa piye dadi iso diganti bisa no pamane kowe sik aku mamane cendek apa dhuwur ndek ya kena dhuwur kono Ya, nek ndek kono akhirnya- tidak Sak tekane. contone sampean nang nyantani Nek ndek nggo dolanan bocah. coba molan barang ora ngono Mangges kuli para kop enggak ku dapat. heeh umpama sampean pengen ngunjuk teh ngono iso ngene Rasa mulai wong kene wae akeh. yen sampean kepengin wedang kopi Rasa apa mengko diladeni. nek kowe kepengin ngombe wedang putih Rasa neng dindi ora sah mulai. Terus apa nek? nek kepengin ngombe wedang susu Meng apa karo cangkeme mencu. Lah apa nek ngombe ngene susu kok. Lera ya ora nek arep mundur kena arep mensu to. nek kepengin ngombe wedang jahe Cang Ngenteni wong dadak digawe. nek kepengin ngombe wedang jeruk Meng nembung karo rada ndungkluk. lah kok tak nduk Sopan lo. Oh, lah iya. Jaluk susu. nek kowe kepengin mangan sego Nang kono kae isih ana. Kono wae. nek kowe kepengin maem lawuh Wis lawuh. supo ora usah pegewo. umpamane kowe kepengin tempe goreng Lek nembung ra kena karo metrentreng. umpamane kepengin tempe bacem Lek nembung kudu mesam-mesem men dingai no. umpamane kepengin tempe mentah Lah kuwi mengkari mlumah tangane. Tangane. ngerti karo aku Tangane. Lah apa jaluk tempe? Jaluk tempene. Bener, Jeng, bener. aku bareng takon nggon kono mau kok terus isen-isen gimana gitu jawabanmu Lho ya ora to mengkari mlumah tangane mbis banyu. lah kene kok ora cetha Lah urung rampung iki, Wan. Ya wis, upamane aku kepengin tempe mentah, mengkari ngomong karo wong omah. Nah, Sale ngono bar akeh. blojo. lah ya kok tak tekokke Ketoke ora sah. lah kok ora sah Wong wis ana, wis ana. Ora sida njaluk. Ngono dadi masalah. Lah, lagi menika kata permintaan lagu kathah ini enten. Cih, monggo. Sugeng dalu nggih dalu ge sugeng ngayahe Nggih. gati nyuwun tembang sideman saking keluarga Pak Budi lan Nggih. Lek Suyan wonten ing Pilangrejo nggih nembe nobar. monggo sinten ingkang badhe pun aturi Monggo. Iki manut enten anu jenengan manut mawon kula ora arep napa jenenge cara-carane Sekali-sekali milih-milih. milih des ngono lho sing ndi. Wes ora ngono. Nek wis ngene iki bintang tamu. Nggih menika oh Dik Saras Lah. poleng ingkang kathah Dik Saras Lho. monggo Iya no, ayo. Iki senes Dik niki Mbok Dik Saras. oh kaya ngene kaya Mbok Dik iki lek nek uti iki nek iki adik Sing penting ora tau lara. lah kok ngapa Tansah pinaringan saras. waras Kene Duk. Saras. Aduh wae. Yo. Apa wingi?
cilik wae medhun muni kok. Kepiye? Iki lho sing muni lho, Mbah. Ya ora. Cal jenengan. Apa nih piye? Muni Nggih, menapa rumiyin menika wonten ingkang ngersakaken sesi deman. Nggih. Terus lali janjine. Nggih, terus niki nggih enten gubuk asmara. Gubuk asmara. Iya. Emilia, Nak. Sisi deman apa gubuk asmara? Sisi deman wae. Nggih. Gubak-gubek kowe. iya. Mami bawa mbot. Iki jan Pakai, ana bocah kok lek kuning kaya ngene iki biyen piye ya? Sik kuning apa? Cetakane iki piye ya? Iki lho awake iki lho le mringin kaya gedang goreng. Gedang goreng kok ngene iki ndah wajane. Wajane ngopo wajane? Ireng ning ora gosong. Wajane piye, Mbah? Ora ngerti lah kok takon aku ngono sing duwe mbok. Lah jenengan sik bayangke kok. Lah kok bayang kowe kok. Ayo. Aja guyang-guyu wong wedok ki anggere guyu obah kabeh sak eneng-enenge. Lah nek aku ki sik obah apane? Apa ngadem kok? Ya, nano-nano. Ndah gandros. Wiwitane anderek sang peke Wong wedok iki nek nyuwara suarane ra tekan ki sikile ngarep mburi ngene lho. Lah men piye? Dadi suarane landung. Walah keneng Ines. bagus kang olah bedaya Pane, tulung golek jilian pukul. Ngopo? Engko ngopo? Iki lho enak paku sing ngene iki. Wah, gur kena semono wae kok lemu bengok-bengok. Lah iki karo cileke lara lho. Gur cilik ngono wae bengok-bengok. Lah maksudmu piye? Mendalek gede. Ora ndek maksud piye-piye aku. Oh iki ya lara tenan kok. kon nglingguhi Mbah Waluya mawon iki. Oh, kowe metu geti ora? Metu ora? Kene men kena nah gak ditok kowe. Ayo, Iki lho tenan iki. Rada maju wae to. Nah, kene. Oh jembar banget ya, Mbah. Ah jembar banget ki yo disewa ae padha karo. Iya. Sowan menyang kutha gedhe Engko nek suaramu apik lulus, wis Pak Jiran wis dadi arep dijawani gedang. Utri rong uler. gedang Oke juragan pisang kok ya. Wah iya, Ora uler. klambine ora neng sing ora batik. Lah, Lho kebak tutuh kok buat. Brono. Iki ora kena tlutuh iki. Lah. Bantur terus yung yung Lo tak jilele. Iki tulung nek ampun rampung kalih nginggil nika sisan nggih. Iki tenan kok. Nah. Wo, lah peniti kok ya, Kang. Alah. niki gandreng joget meneh. Ayo. Lendang kuning. Iya. selendang kuning Rasake. kang saking Bukan. Nah, mau pernah ke suarane atau guru-guru wae lho. Nah kok nyekel kene wae nggon. Iki ki usume lara lho, aku arep nyoro wae ya angel lho. Oh, nggih, mugi-mugi Niki niku. kindang saras nggih. Lah ampun lha niku. Ora niki. Nggon aku ki nang lelara sing padang banget. Napa niku? Disenteri. Kayak iki desentri ora kok disentri. suara kurang permono ning wasis ngungro
sampean jarene arek takon ukurane sendale Saras ki pira, arek kok tuwoke apa piye? Biar tak lungsur tak gua anakku. Bola. Ya jan leloro saiki yo neko-neko tenan. Ana leloro ki sing dadi kapane won. Apa? Lah, Tepus. Ki tipes. Oh, tipes. Tepus ra. Tipes kok tipus. Nano. Angung romarang bendara Tiasulestyo Abizer. pijer ngincangake alis ini mau ngatek engko nek gejongop lho dadi nganti ngene iki lho Pak Ne Sarasi ngene iki lho Demang nek kepengin suarane apik iki ngene iki kok. Ancang-ancang kok. ora mlayu Terus. Oh. terus tresno sesideman Ngantek kaya lancaran apa wae. Yo. luwe becik patenono tembang perpisahan Selestyo taring lagi samudana marang kula warga biar wolan putra
sami-sami. Nggih, matur sembah nuwun iki mau sisideman. Pamurutan wis kok ngendi nggih wis tak lebokke ngetas kok. Nggih. Nggih, sing penting pun dirumat. Lah nggih. Sing perti. Aja nganti sember lewer ngrumat kaya ngono kuwi. Walah padune. Kaya ngajari ya sampean dhewe Ngajari. lewer sember kok. Lah ngopo lewer sember yo ora kok. Ah ya tenan kok. Cekat kancane 50 dulure Glis ponakane cepet. Nggih. Kripik gedang kripik telo kabeh padha dinilai gorengan. Ya kuwi ngopo kuwi. Ora ketang sok larik yo. Oke siap julet-julet Oke. mawon. Ketang sak lare. Iwapite dodo mentra isih cilik lara boyo. Nggih. Watangku senep kok kakean rujak lawang diinep jare mergo ditobrok luwak. Ora hati-hati. Aku nginep ana sing ngajak gene ketangkep bejane awak. Ngono kuwi lak salahku dhewe. Lah iya. Tuku apem wadahi tampah ketimbang mendem ayo ngibadah. Ape. Ya yo ya yo. Tak dongake warga njelo sansaya suwe sansaya elo sing ngundang aku muga-muga ora kapok men kena tak go tuku klambi karo kapok tak dongake sing rawohi moga pinaringan selamat basum lancar nggone golek sandang lan rezeki tansah pinaringan dening Kang Maha Suci tak dongake sing dadi petani Iya. sansaya tikel matikel panene sesuk taun buri iso kanggo ragat itu dan ini supaya tentrem keluargane nyenengke tak dongake kabeh sing padha bakul nek ora ana mobil kudune lak ya wani mikul dodol sing jujur ora kena padha ngibul badhe sithik rong ithik nek nrimo suwe-suwe kumpul Saiki sing padha lenggah. akatur kabeh para pamirsa Ya. monggo sami-sami suka-suka parisuka nanging sampun ngantos supe sami ndedonga mugi tansah pinaringan slamet kalis ing sambeka ngeten mawon Nggih, matur sembah. kesahi utange Pundi-pundi anune tak simpene lho ben ora nyerimpeti eblek. Ngeten iki kedah steril. Oh lah nggih. steril Nggih, aja nganti ana bocah sriwat-sriwat terus ndur eblek ngene. oh iya Nggih. aja nganti ana bocah eketan terus mburu eblek Lah. Heeh. dan nanti banyaknya Matur sembah nuwun iki Oh, kula ngeten. ajeng teruske lakon riyen Oh, ngoten pemudutane iki. sing akeh. Dienggo mengke nek gara-gara. siap Ya. mangke kula tenggo wonten mriku Kono Nang pundi? Teng griya? mriku monggo derekaken monggo kalau cengaken. Nggih, tak ngombe sik iki serake rasbene. Oh. Terane nganggo serak barang. Ayo kok ya menungso nek. Oh lah nggih. Nggih Iya. muga-muga kek ndang mari le watuk-watuk. Ora meng rodok niku watuk tenanan ngene. monggo lajengaken Nggih, matur sembah nuwun ndherekaken sugeng kundur Mbah Waloyo kalih Mbah Suwin pinanggih sanes wekdal. Ya. Ayo nduk neruske lakon sik. Ya. Saurunge neruske lakon ya ndonga marang saning Gusti sik kaya biasane. Khususan larohi Kanjeng Sunan Kalijaga wae larohi iki isa nugraha wae larohi para pepundhen dalang satus mantara Al-Fatihah.
Ayo nduk nuruske lalakon ya tak dirake. Tansah marep panoring sukma. Sinukmaya winahya ing sepi sinempel ing kalbu. Pambukaning warana tarlen saking layap